pasien selanjutnya. Iki kon brengkas dhewe iki. Pasiene pasrah iki. Pasirane pasiene geleman iki. Pasien kedua. Rambutnya rada anu. Rambutnya mbok. Awakmu bonding ning ngene anu kae to, Dok? Belakangnya anu ku kae yoan. Pirang rambut iki aja dicukur to, dicukur cuwendek. Kotange abu-abu, guys. Kaya uripe dekne. Abu-abu. Wong kene rupa dalem. Lek keroan malah nggawa anu lho. Nggawa apa jenenge kuwi? Gelas. Bekam. Sing ngeroke pakai gaya berdiri lho, guys. Keroan gaya berdiri. Iki keroan outdoor gaya berdiri. Iya, guys. Tolong lho, guys. Iki keroan iki nang di luar area lho, guys. Iki sing duwe toko kayane hari ini lagi libur, ini ditutup iki. Kenen ki wis terbiasa hidup keras. Lho awakmu lho wong majikan cerewet awakmu botak majikan anu koyo wedi kok piye to, Bang? Lho, pengalaman dadine saiki antisipasine iki harus berbenteng-benteng. Ora loro ya, Nang ya? Enggak. Ya ayune nang roro ora loro. Masuk ora loro to? Enggak. Enggak sesuatu tak awak aku biar. Ya arek iki. Lecet. Rawat iki koyo ne. Ha ta? Iya, Mbok. Mbok koyo lecet. Engko nek dikerok lecet iki. Dikerokan kaya berdiri iki, guys. Iki keri apa loro? Iya, loro-loro. Koyo diane lho, Dewi. Ulumu ki akeh men to? Sensor ya Allah. Koyo sensorne ulu ta lah. Ulune lho akeh yo. Malah diperjelas. Rambutnya gembel, rambut dulu tau. Banyak bulu-bulu manja. Terus tadi plekek nih kan lo ndang. Nah, oh. Diplekek nih ini. Oh. Iya, tenang. Ya ora nek jerawate ngene iki perih mbok dikeron. Perih. Perih jenderal. Kroannya perih jenderal. Oh. Ini.
Hari ini kon munggah untuk mie kayak bingkone. Kon buat laksa, kon opo. Kon apa sih? Oke. Oke, Bos. Ya, ini kali mantep lah yuk. Gak loro ane ngeroi. Loro? Gak. Marem blas gak loro. Masuk ora loro to rumah saku koyo ini. Gak enggak loro ya, Nang ya? Neng ngeroi, neng ngeroi po wena. Neng susu lho kowe iki kuwi. Iya, Mam. Iki keroan gaya berdiri gitu. Oke, ini ora. Mbah. Iki nek ndang iki pori-porine gedhi iki. Heeh. Sebesar cita-citamu. Lah iki lho kuwe to. Emang ngapa lek ana gampang masuk angin? Heeh. Padahal aku udah kebal malahan. Masa? Keroan outdoor, keroan berdiri, keroan gaya berdiri. Oke, pasiennya. Hah? Yo. Iki sih fankung loh Nang. Iki wae tugasnya negara wis menanti loh kayak. Kok iki arep merembet tekan. Aku kok dijerawatmu. Keroi kering loh. Pas kayak tahu melecet ya, Nang ya? Keroan sampai lecet tuh. Keroanmu kayak 23.000 loh, Nang, viewer Nang. Oh. Apa nih? Sing keroan. Keroan dan keroan judulnya keroan lanjut pijat cantik kayak tapi ki dolarnya kok hijau kuning ya? Kan jaluk di semek dolar kuningnya apa mbak orang iso kak sini hijau berarti yang anu nggak tak jauh lo mana ngomong lah sensor kok apa ngomongan di sana ngomongan belum kok kan di anu dia di dipotong. Ya sing ngeroi wis kesel ngatek saiki jagong, guys. Ora? Ganti kaya duduk, guys. Lah wong kaosmu kurang memble lho, Ndak. Heeh. Oh. Yo. Utuh dan kaya kaosku mau memble mu lho penak. Penak, emang. Ya kan ini baru. Baru. Baru kok kersa. Kaos perawan, guys, tidak gambleh. Kalau kaos janda itu gambleh, guys. Hah? Yes. Nek rondo anyaran ki biasane urung gamble. Kok yo ketemu rawan. Nek rondo lawas ki biasane ki wis gamble. Tapi penak, yo kadang penak kadang ora sih, tergantung kebutuhan. Pengalaman iki sing ngaroki. Aku mulai dibrekal iki, guys. Mandan kasar iki. Mantan kasar permainannya. Saya ini mulai detik-detik kesel maksudnya. Mambungin dua ya penuh ya. Iya. Paling ngurusin. Ini Nero, ini Jo. Terus Nero. Aku lihat jerawat pinginnya. Ini dua kan cepat kan, ini orang masalah cukup lawan orang. Aku sing joko pintu. Apa itu? Pori-pori ini gede, segede cita-citanya pokoknya. Ya. Wes ngono, piye? Marmera. Marmera. Gimana kesan-kesannya? Iya, memang. Coba komentarnya gimana rasanya? Hah? Kok malu-malu? Udah, tutupnya mana tadi kan di? Nah, hilang tuh tutupnya. Piye? Marem. Penak. Penak. Tidak, Nek.
wes kuas marem ya wes dadah. Bye bye.